Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila habrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila habrati ruhi abina sayyidina Adama wa ummina sayyidatina Hawa wa man tanasala bainahuma hala kaunihim alal ibadi wal islami ila yaumiddin. Thumma ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihim wa ahli baitihim was sahabati wat tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wasiddiqina wassyuhada'i wassalihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal ulama'il 'amilinal mukhlasin wa ila arwahi jami'il qurra wal mufassirin wal muhaddisin wal musannifin thumma ila arwahi a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim findin wa ila arwahi jami'i awliya'illahi ta'ala aina ma kanu wa ila arwahi jami'i awliya'illahi tis'ah wa ila hadratis sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus wa hadrati ruhiratin Marsa'id Sunan Muria wa hadrati ruhiratin Sayyid Sunan Kalijogo wa ila arwahi jami'i awliya'illahi al-maqburina fi Qudus wa fi ma hawlaha thumma ila hadrati sultanil awliya asy-Syaikh Hamdil Qadiril Jilani radhiyallahu an. Thumma ila habrati mu'allifi hadzal kitab al-Imam Syihabuddin Abil Abbas Ahmad bin Naqib al-Misri as-Syafi'i wa syarih hadzal kitab Syekh Muhammad Az-Zuhri al-Ghamrawi wa usulihima wa furu'ihima wa masyayikhihima. Thumma ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhwatina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa ila jami'il muallimin wal muallimat wal muta'allimin wal muta'allimat aina ma kanu alladzina sabaquna bil iman thumma ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya wa ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala al-muallifu was-sarihu rahimahumallah wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa karamatihima wa fadilatihima fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Fa'in masahahuma ajil khuffaini au ihdahuma hadaron thumma safara au safaron thumma aqama au sakka halib tada'a al-masha safaron au hadaron atamma masha muqimin faqattu. Fa'in masaha mongko lamun ngusap sapa labisul khuffaini
orang yang memakai kedua muyah. Fa'in masaha mongko lamun mengusap sapa labisul khuffaini ngusap huma ing karone khuffaini. Ajil khuffaini tegese muyah loro. Au ahadahuma utawa ngusap ing salah suwijine khuffaini. Lek ngusap hadiron ing dalem ana ing omah. Perlu diketahui pengertian hadiron itu tidak berarti terus duduk manis di rumah menika mboten. Yang dimaksud hadiron adalah orang yang tidak melakukan perjalanan jauh yang boleh menjamak atau mengqashar salat atau keduanya. Nggih kesah, nggih safar ning di bawah jarak tempuh 80 kilo. Niku kategori hadiron. Dados hadiron tidak berarti orang itu duduk manis di dalam rumah mboten. Dados istilah hadiron menika piantun ingkang boten nindakake perjalanan tebih. Boten nindakake perjalanan ingkang ngengingaken jamak lan ngosor salat. Wonten tiyang ngusap muyah kalih utawa salah setunggalipun teng dalem teng omah. Summa safara mongko keri-keri lelungan adoh sapa labisul khuffain. Ngusapipun fi hadirin di saat berstatus sebagai tiyang ingkang mukim. Selajeng piyambake mengadakan perjalanan jauh. Au safaron utawa le ngusap muyah loro mau ing dalem tingkah lelungan adoh. Anggenipun ngusap di saat dia berstatus sebagai musafir. Tsumma aqama mongko keri-keri mukim sapa labisul khuffain. Dados wonten seseorang ingkang ngagem muyah ngusap muyah tenggene di saat berstatus sebagai mukim. Selajeng tiyambake musafir. Utawi anggenipun ngusap muyah di saat berstatus sebagai musafir, selajeng berstatus sebagai mukim. Awas difahami. Ausaka utawa ragu-ragu sapa labisul khuffaini. Utahe terjadi keragu-raguan, ragu-ragune ngeten. Hal ibtada'a. Apa toh ngawiti sapa labisul khuffaini. Hal ibtada'a. Apa toh ngawiti sapa labisul khuffaini al-masha ing ngusap muyah. Lek memulai mengusap muyah safaron ing dalam tingkah lelungan adoh. Au hadiron utawa ana ing omah. Wonten piyantun ngusapipun muyah di saat handor selajeng mengadakan perjalanan jauh. Ning ngusap pertamanya di rumah. Utawi anggenipun ngusap muyah di saat berstatus sebagai musafir selajeng berstatus sebagai mukim. Ketika pagi dia mengusap muyah di Tuban. Jam 4 sore sudah di Kudus, sudah berstatus sebagai mukim. Utawi jam 7 pagi mengusap muyah di rumah. Jam 12 siang dia berstatus sebagai musafir ponduki Tuban. Atau terjadi ragu ya. Apakah dia memulai mengusap muyah itu di saat dia berstatus sebagai musafir? Ataukah dia berstatus sebagai mukim? Au hadiron. Ketika terjadi seperti itu, proses selanjutnya adalah atama. Mongko nyampurnaake sapa labisul khuffaini. Atama mongko nyampurnaake sapa labisul khuffaini. Menyempurnakan masha muqimin ing ngusape wong kang mukim. Ateges sedinten sedalu.
Wonten tiyang ya, anggenipun ngusap muyah ketika berstatus sebagai mukim. Jam 7 pagi dia mengusap muyah di saat berstatus sebagai mukim, terus jam 12 siang berstatus sebagai musafir. Atau sebaliknya, ketika jam 12 siang dia berstatus sebagai musafir, dia mengusap muyah di sana, jam 4 sore sudah berstatus sebagai mukim wis nduk Kudus. Atau terjadi ragu, apakah ketika dia memulai mengusap muyah itu di saat berstatus sebagai musafir ataukah berstatus sebagai mukim. Lah, ketika terjadi kasus seperti itu, maka cara mengusapnya muyah seperti mengusapnya orang yang berstatus sebagai mukim, artinya hanya sehari semalam. Faqatu mongko blakane masha mukimin. Kenapa bisa demikian? Alasannya li'annahu krana sak temene mashu mukimin iku al yakinu kang yakin. Karena mengusapnya status mukim inilah yang yakin. Dadi fayarji'u mongko kembali sapa labisul khufain kembali ilahi maring yakin. Indah saki ing dalam nalikane terjadi keraguan-raguan. Lehku ngusap muki aku ki berstatus sebagai musafir, tah mukim ya. Maka mengusapnya dia seperti mengusapnya orang yang mukim, artinya sehari semalam. Ketika terjadi keraguan-raguan, maka kembali kepada yang yakin, yaitu apa? Mukim. Yang diragukan kah musafir atau tidak? Maka yang yakin adalah yang mukim, maka dia kembali kepada yang yakin di saat terjadi keraguan-raguan. Begitulah solusinya ketika ada seseorang ragu tentang apakah dia memulai mengusap itu ketika berstatus sebagai musafir atau berstatus sebagai mukim. Ketika terjadi seperti itu, kembali kepada yang yakin. Mana yang yakin? Ya yang mukim. Bon, walau ahdasa lan lamun hadas sapa labisul khufaini. Anggenipun hadas hadorun ing dalam tingkah ana ing omah, ateges ketika berstatus sebagai mukim. Terus wa masah kalan ngusap sapa labisul khufain ing muyah. Nekdirake mak lebih ya. Wa masa kalan ngusap sapa labisul khufaini ing muyah ndek ngusap safaron ing dalem tingkah lelungan. Lek hadas jelas teng dalem. Ngusapipun di saat dia berstatus sebagai musafir. Sepundi ngoten niku? Atamma mongko nyampurnaake sapa labisul khufain alladzi ahdasa hadaron wa masah kasafaron muddata musafirin kelawan kaya mangsane ngusape wong kang lelungan adoh, ateges 3 hari 3 malam. Wonten tiyang hadasipun teng dalem. Terus piyambake ngusap muyah di saat berstatus sebagai musafir. Ngene iki kok piye? Ngusape muyah pirang dina? Muddata musafirin. Anggenipun ngusap muyah 3 hari 3 malam. Dengan catatan indama lamun langgeng apa safarun lelungane. Kalau memang sampai batas waktu 3 hari 3 malam dia masih berstatus sebagai musafir. Pas tadi tur teng Bali kan ngasih 3 dina petang dina bahkan sampai 1 minggu. Kenapa di saat orang itu hadas di rumah, kemudian ngusapnya muyah di saat berstatus sebagai musafir, selanjutnya ngusapnya 3 hari 3 malam, muddata musafirin, dengan catatan ketika status safarnya masih tetap mergoli annal ibrota. Niki ngelatih ya. Krana sak temene kang den wilang-wilang, sing direken ya, iku bil maski kelawan ngusape.
La bil hadasi ora kelawan hadase. Ora hadas ketika di rumah. Ini sing diibroh ngusapnya di saat dia berstatus sebagai musafir. Berarti ngusape ya kaya ngusape musafir. Ya kuwi 3 dina, 3 bengi. Sebab sing diibroh, sing direken niku mashunya, bukan hadasnya. Sawaun iku padha uga. Iki mangke angger pun mulai ngaos mriki sampun nggih mangke soalé wonten ngaosane Mbah Wakirah. Dadi kula enjang kula meh pun siap-siap sekolah dadak Mbah Wakirah dipun pundhut dening Allah. Ora iso mangkat kedarung. Sawaun iku padha uga mando te yen to kliwat. Sawaun iku padha uga mando te yen to kliwat alaihi ngatasé labisul khufain. Awas rujuke. Apa sing kliwat? Waktu sholati, wektune sholat. Bikamalihi kelawan sampurnane wektu. Nesbar wektu dhuwur entek. Fil handure ing dalam tingkah ana ing omah amlau utawa ora mando. Dados hadas teng griya baik lewat waktu sholat di saat hadas itu lewatnya secara sempurna entek blas sampai waktu ngasar utawi dereng. Niku tetep ngusapipun muddata musafirin. Dados waktu duhur hadas teng dalem ketika waktu duhur. Oke. Terus ketika dia mengusap muyah di saat dia berstatus sebagai musafir. Niki padha uga waktu ndur montek ngantos masuk waktu ngasar utawi dereng. Pun. Fa in sakka mongko lamun mamang sapa labisul khufaini. Mamang tentang apa? Finqidoil muddati ing dalem masalah enteke mangsa. Rampunge mangsa. Wis 3 dina ta lagi 2 dina ya, wonten upami. Kaan nasia kaya yen to lali sapa labisul khufaini. Contonipun terjadi keraguan-raguan ya tentang habisnya waktu mengusap muyah. Lali waktab tidai mashihi, waktab tidai mashihi. Hamyah nakol niku nek manjing nggih. Hamyah wasol nek manjing tenggene tengah kalimat dilempit nek berada di awal kalimat urip. Waktat tidak mashihi ing wektune kawitane ngusap. Waktab tidak mashihi ing wektune kawitane uliye ngusap labis ing muyah. Waktab tidak mashihi ing wektune kawitane uliye ngusap labis ing muyah. Nekdarake maf'ul bih. Ketika ada orang yang memakai muyah, dia ragu tentang habisnya waktu mengusap. Wis 3 dina tah lagi 2 dina ya. Sementara dia lupa permulaan ngusapnya kapan, piyambake lali. Nah, ketika terjadi keragu tentang habisnya waktu mengusap, seperti halnya orang yang lupa waktu permulaan dia mengusap muyah, jam berapa, hari apa dia lupa, lam yamsah mongko ora kena ngusap ing muyah sapa labis. Lam yamsah mongko ora ngusap sapa labis ing muyah. Fi muddati sakki ing dalam wektune mamang. Dadi di saat dia masih ragu tentang permulaan mulai mengusap muyah, di saat dia ragu tidak boleh mengusap muyah. Lah sepundi, Pak? Ya kudu masuk sikil ketika berwudu ya. Dia wajib membasuh kaki, tidak boleh mengusap muyahnya. Karena apa? Li'annal masha, iki ngelate.
krana sak temene ngusap ing muyah iku rahsatun kemurahan. Karena mengusap muyah itu sekedar dispensasi syariat. Kemurahane agama. Ngoten mawon terbatas tenggene wundu. Nek tenggene adus gedhe ora kena ngusap, kedah diwasuh sedaya awake. Mulane ketika terjadi ragu mboten pareng ngusap muyah ketika wudu wajib membasuh kaki mergo li annal masha krana sak temene mengusap ing muyah iku rukhsatun merupakan kemurahan. Sekedar dispensasi. Mulane fa idza syakka mongko tetekalane ragu-ragu sapa labisul khufaini ya raja'a mongko kembali sapa labisul khufaini kembali ilal asli maring asal. Asale wudu ki ya masuk sikil ya. Asline wondene ana oleh ngusap muyah itu rukhsah. Itu dispensasi, itu sebuah kemurahan, sebuah keringanan dalam agama. Lah, ketika terjadi ragu, ya kembali kepada asal. Yaitu apa asal itu? Membasuh kaki. Ilal asli maring asal ai ghuslul rijlaini. Ai ghuslir rijlaini niki asal. Jadi ketika terjadi ragu, maka kembali kepada asal. Apa yang asal? Yang asal adalah membasuh kedua kaki. Remit ya. Terus fikih niku ketika akan memahami secara detail kedah banyak perbandingan kitab. Mboten cekap namung satu kitab. Pun. Jadi ketika terjadi ragu, maka kembali kepada asal yaitu apa? Ghuslur rijlaini, membasuh kedua kaki. Tidak boleh mengusap kedua muyah karena mengusap kedua muyah itu rukhsah. Fa in syakka mongko lamun ragu-ragu sapa labisul khufaini. Ketika terjadi keragu-raguan, ragu-ragune ngeten ya. Hal ahdasa waqta dzuhri awil asri. Iki bentuk ragu-ragune ya. Hal ahdasa apa to hadas sapa labisul khufaini. Lek hadas waqta dzuhri ing dalem wektu zuhur awil asri utawa ing dalem wektu asar. Seandainya orang yang memakai muyah itu timbul keraguan-raguan dalam hatinya. Apakah dia itu hadas di saat waktu duhur atau di saat waktu asar? Bagaimana cara mensikapinya keraguan-raguan ini? Lah, ketika terjadi ragu-ragu, apakah hadasnya si labis itu pada waktu duhur atau hadasnya itu di waktu asar? Solusinya adalah bana. Awas. Mongko nerusake sapa labisul khufaini amrohu ing perkarane labisul khufaini bana nerusake ala annahu ing atase sak temene hadas. Awas, ala annahu ing atase sak temene hadas iku adzuhru ing dalem wektu duhur. Ketika terjadi ragu-ragu apakah hadas saya itu terjadi pada waktu duhur, apakah pada waktu asar ya? Maka cara mensikapinya hadasnya adalah di waktu duhur. Li'annahu krana sak temene labisul khufaini. Bidzalika sebab mengkono-mengkono bana amrohu. Apa sah? Bidzalika sebab mengkono-mengkono bana amrohu meninggal iku yatruku ninggalake sapa labis ninggalake almasha ing ngusap muyah fil wakti ing dalem wektu almaskuki kang den ragokake apa fi ing dalem al. Dados wonten tiyang mamang napa hadase iki tenggene wektu dhuwur napa tenggene wektu asar. Maka cara mensikapinya bahwa hadas orang itu adalah di waktu duhur. Lah, dengan
bana amru ala anau adzuhru, dia meninggalkan mengusap muyah di waktu yang diragukan, rupane ngasar. Jadi ketika ragu, kembali kepada asal, rupane membasuh kedua kaki. Berarti ketika di waktu asar, dia tidak boleh mengusap muyah, dia harus membasuh kaki, kembali kepada asal. Dados wa dzahiru kalamihi, utawi dzahire kalame musannaf iku annasaka, sak temene ragu-ragu. Ketika ragu-ragu dhuwur ta ngasar, sing diambil sing dhuwur. Berarti yang diragukan sing asar. Lah, ketika ragu iku innama yu'athiru, angin pestine mempengaruhi apa sak, mempengaruhi nglabeti fiman ilmaski ing dalem kacegah ngusap ing muyah. Jadi ketika terjadi ragu-ragu, maka keragu-raguan ini mempengaruhi tidak dibolehkannya mengusap muyah. Ngoten. Ragu, dhuwur tah ngasar, berarti yang diragukan sing ngasar, yang diambil sing yakin sing dhuwur. Lah, di saat orang yang memakai muyah itu ragu, dia tidak boleh mengusap pada waktu yang diragukan. Berarti ketika asar piyambake mboten kenging ngusap muyah, kedah membasuh kedua kaki. Sebab ngasarlah al-maskuk feh, waktu yang diragukan. Lah mamang itu jelas mempengaruhi tentang tidak dibolehkannya mengusap muyah. Jadi pelarangan mengusap muyah itu ketika terjadi ragu. Ngoten. La'anahu ora kok sak temene sak iku yak tadi bisa natrapake apa sak al hukma ing hukum bingkindo ilmu dati tentang rampunge mangsa ngusap muyah. Jadi ketika terjadi ragu-ragu itu justru berpengaruh kepada tidak bolehnya mengusap kedua muyah. Ora kok ketika terjadi ragu-ragu terus iso netepno nek mongsane ngusap muyah rampung niku mboten. Ngoten. Ampun, saiki nek ragu-ragune ical terus dinane ternyata tesih sepundi? Lah niki kelanjutane ya. Falau zala, mongko lamun wus ilang apa asaku ragu-ragune. Watahako kolan dadi nyoto apa baqaul mudati tetepe mangsa. Duune wektu dhuwur ta ngasar ya. Dhuwur ta ngasar. Ternyata jebule duune wektu dhuwur temenan. Watahako kolan dadi nyoto utawa tenggene wektu ngasar. Watahako kolan dadi nyoto apa baqaul mudati tetepe mangsane ngusap muyah. Ketika terjadi pada hari yang kedua ya, ketika terjadi syak. Lah ketika syak kan dhek ngusap basuh sikil ora kena ngusap muyah. Ngoten. Wah jebule pada hari yang kedua tenggune ngasar jebule. Berarti jeh sedina. Sisa waktu 1 hari niku piyantun ingkang ngagem muyah ingkang mamang pada hari yang kedua, kemudian ragu-ragunya hilang. Wah iya ya, kabehku ki dina Selasa, terjadi nesak dina Rebu. Berarti jeh sedina. Jeh Kemis. Jaya mongko menang apa almasku ngusap ing muyah loro. Watahaku kolan dadi nyoto apa baqaul mudati tetepe mangsane wenange ngusap muyah. Jaya mongko menang almasku apa ngusap ing khufaini wa alaihi lan netepi ing atase sak. Awas ya. Berpijak kepada keragu-raguan tadi. Wa alaihi lan netepi ing atase sak. Laukana lamun ana apa mashul laukana lamun ana apa mashun uli ngusap ing muyah
ana iku fil yaumis sani ing dalem dina kang kaping pindho. Ana iku alasaki tetep ing ngatasé keragu-raguan. Ragu-ragu nek fi annahu ing dalem saktemene labisul kufen iku masaka ngusap sapa labis ing muya ndek ngusap fil hadore ing dalem tingkah ana ing omah awis safari utawa ing dalem tingkah lelungan adoh. Wasala lan salat sapa labisul kufen. Dados pada hari yang kedua ya, pamane lungane dina Selasa, mulaine dina Selasa, terjadine ragu-ragu tengene dina Rebu. Ragu-ragune tok ngusap ya aku jenduk omah, ta wis lunga ya. Terus ndeke salat, waza sumazala mongko keri-keri ilang apa sakul labisil kufen ilangemu fil yaumis salisi ing dalem dina kaping 3. Wah, jebule entukku ngusap kuwi di saat aku wis berstatus sebagai musafir. Ngoten. Ngerti, faham, yakin nek entek memulai ngusap muyah ki di saat dhek bepergian adoh. Nah ketika terjadi ragu, tok ngusap ki nduk omah, aku isih mukim, tah aku wis musafir ya. Terus dhek tetep salat. Terus keragu-raguan tadi hilang pada hari yang ketiga. Dan dia tahu bahwa memulainya mengusap muyah itu terjadi di saat dia berstatus sebagai musafir. Wa alima lan ngerti wa ulima nggih. Mabdi maksud wa ulima lan dingerteni apa annab tidaahu sak temene kawitane mashu iku waqa'a terjadi apa tidak fi safari ing dalam tingkah lelungan. Bareng pada hari yang ketiga jebule untuk ngusap ki wis aku berstatus sebagai musafir. Ngoten niku sepundi? Fa alaihi mongko iku wajib ing atase labis i'adatu sholatil yaumisani utawi baleni salat hari yang kedua. Pamane iki cah. Mulaine dina Selasa. Terjadine ragu-ragu dina Rebu. Lah keragu-raguane niki tentang untuk ngusap nduk omah, tak wis musafir ya. Begitu masuk hari yang ketiga, dia kan ya tetap salat. Pada hari yang ketiga, ragu-ragune ilang. Terus ndek ngerti oh jebule ndek ngusap aku wis berstatus sebagai musafir. Lah ketika terjadi kasus seperti ini ya, salat pada hari yang kedua kedah dibaleni kabeh. Salat zuhur, asar, maghrib, isya pada hari Rebu kudu dibaleni kabeh. Karena apa? Dia salat dalam saat dia ragu. Mongko ketika ragu kudu kembali kepada asal ya kuwi mbasuh sikil. Mongko ndek mau ngusapmu muya. Ngoten lho ya. Jadi ketika keragu-raguannya itu hilang pada hari yang ketiga, wah iya ta jebule aku mulai ngusap ya aku wis berstatus sebagai musafir. Lah nek ngoten niku fa alaihi mongko iku wajib ing atase labisul kufen alladzi sakka fi yaumisani wa uja. I'adatu sholatil yaumisani utawi mbaleni salate dina kang kaping 2. Nisbat mulaine dina Selasa, dina Rebu dibaleni kabeh. Kenapa harus diulangi lagi? Li annahu krana sak temene labis iku salat sapa labis ha ing salatal yaumisani. Awas rujuke. Li annahu krana sak temene labisul kufaini iku salat sapa labisul kufaini ha ing salatal yaumisani ndek salat ma'asaki sartane ragu-ragu. Karena dihantui oleh keragu-raguan, maka sholat pada hari yang kedua harus diulangi lagi. Soalnya apa? Ketika terjadi ragu-ragu harus kembali kepada asal, rupane mbasuh sikil. Lah ketika sholat dalam keragu-raguan, sholat itu harus diulangi kembali. Seperti itu hukum fikih terkait dengan memakai muyah dan terjadi keragu-raguan.
Waya jujulan menang lahu kedue labis apa ayu salaya yen to salat sapa labis bil maski kelawan ngusap ing muyah fil yaumi salisi ing dalem dina kang kaping 3 pada hari yang ketiga dia tetap wenang ngusap muyah. Karena apa? Waktunya masih 1 hari. Wa alim li ilmihi gini kok kena salat dengan mengusap muyah pada hari yang ketiga mergo li ilmihi krana ngertine labis, ngerti tentang bibako ilmu dati tentang tetepe mangsa wenange ngusap muyah. Wallahu ta'ala alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.